Oke lor, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Bocah Ndablek dengan bintang tamu Niken Salendri, Bagio Gareng Semarang, dan Eka Kebumen. Lokasi Desa Tembulrejo, Kecamatan Ngawen, Kabupaten Blora. Oke lor, yuk kita tonton. Iya. Rene dadan ayu-ayu mung ngedhep jeruk tok. Ayo. Lah ya ora arep ngadep ora koso. Lah wong ning kene iki keslempet ta Le? Ning jane jare biasane nggo sing nyelempet penak lah iki kok ora penak. Wong kok senengane Sulaya wong kari. Oh piye? Pilu jenggalu mekayune cange. Pilu jenggalu. Dangu mboten kepanggih nggih. Wah panjenengan suweger lho sak niki. Walah nggih, alhamdulillah menika sak niki pun rungsungi. Nggih. Riyen jaman panggih panjenengan pertama niku wong sekolah. Rada napa niku sepuh ngoten sak niki kok malah mundak. Walah niku ra gareng. Niki sak menika niku pun makmur. Lah nggih menika sak niki niku ra. Ngapa sih, Lek? Ngapa-ngapa? Nyong iki lagi jumpa kangen karo Pak Dalang. Iya, ini bempermu ini loh. Bempermu ngantem lampu ngarep ini loh. Lah, saya ngakon-ngakonnya sampai ini saya jembar. Lah, kau ngerti dia ngaku ini burimu kok, malah kau nyerangnya buri. Lah, saya ngakon nang buriku siapa? Aku. Lah, iya nang ngarep ya. Karo meneh wong ini, jari ini wis menep. Nah, tapi bemper ndak pengaruh. Lah. Ini loh. Lho ning ya imane kudune jane aku wis menep ning yamene ditatap-tatap dedek kan bobok. Masa jam segini udah bobok? Udah saya minumin nanti. Ayo bangun, ayo bangun. Jangan besok upacara ya. Dedek pakai helm. Ayo kan. Piye kabare? Alhamdulillah kabare Pekli. Pekli. Pekli ke apa? Apik sekali. Apik sekali. Apik sekali. Oh disingkat Pekli. Pekli. Oh aku ya Peklet. Apik banget. Apa aku ini? Apik banget. Oh iya iya. Ini Pak Dalang mesti Pek D. Apa kuwi? Apik Pak D. Wah ini antik kok bocah ini antik. Nggih. Pancen kalau casingnya luar biasa. Nggih nggih nggih. Body oke. Okay. Suara apik. Ini nganggur wis ngomong. Kode sekedar. Ciri khas. Ciri khas ini desa mawa cara negara mawa tata. Uang kuwi dewek-dewek. Dan ini nyong omongannya kaya kaya. Nek sekengareng Jawa Timur ki omongannya ya kaya kaya. Pada karo dalangnya, pada karo mbak-mbaknya sinden. Lah nek Blora ki ya bahasanya anak dewek. Nek nyong omongannya ya anak dewek. Dadi kabeh uang ki duwe bahasa dewek-dewek. Dadi kudune ngajeni karo uang sing duwe. Kowe ki omong apa? Omong kemrecek ora mudeng. Lah, kowe dijak omongan tayang apa ora? Kudune tayange memangnya aku wesi tayang. Tayang kuwi karaten bahasa Indonesia bisa apa enggak? Ngono. Rika iki kudune tanggap samino nek tak jak omongan bahasa Sasmito kok samino. Samino ya gone Bayu. Sing bener Sasmito. Lah Sasmito ora mangkat, takoni dalange ora mangkat, sing mangkat Samino. Apa ini Samino patenane? Kareng. Wong kok senengane kok aja marake anyel. Nyong kaget. Apa ah? Jebule iki bojone lurah iki balane nyong. Eh. Lho, garwane nyong iki candi. Nyong. Lho, candi nyong. Nyong Kebumen, Le. Lho, oh nyong ki cak Kebumen. Berarti tombomu ku. Nyong ki aku. Lho jare kowe Eka. Nyong ki saya. Lah yo jare kowe Eka. Piye? Aku malah Jawa Timur ndak nyong. Lah apa tebuke awak? Rika saya ngapa ora?
Nah. Tayang apa orang nek tak sembuh? Tayang kuwi ora minta, ora mung tayang nai barang kuwi. Kalau ternyata ki kancane nyong ya wis sukses, alhamdulillah nyong melu seneng Pak Lurah, titip kancane nyong ya, Pak. Kok kowe iso titip rumah samu kancamu sepeda apa mbok titip? Ya ora jane mbiyen ki tau ngekos bareng, rekasa bareng. Nanti kelangan dompet nyong nemu mbiyen duite wis entek ning dompet isih. Oh, Mbak Puri kuwi. Mbak Puri, mbiyen ngekos bareng. Oh, ya padha karo kowe to sekolah. Padha bareng. Mbak, kowe duwe sekap ora? Lah ngapa sih nyong kencot durung baduk. Wina. Mbak Puri mbiyen. Kadang singgung. Apa? Kencote luwe. Lah sampean sing padha-padha Jawa Tengah kok ya ndak ora mudeng kok guyu. Lah kula Jawa Timur yo normal-normal mawon nek bahasa ngoten ndak. Lah sampean wong tangga lho mosok ndak iso. Oh ora iso kumpule ning dhuwur tangga turu dhewe-dhewe kok. Wong senengane kok ora timo aku neng kene. Kuwi apa kuwi mau? Kencot. Kencot nyong kencot. Nyong biyen neng jaluk anu jaluk badokan karo Mbak Puri. Kencot ki apa? Kencot ki. Napa bun mriki? Luwe. Wis ngene wae aja kaliren. Angel bosone. Biyen pada-pada kerene. Lah ning siki Mbak Puri wis sukses alhamdulillah nyong melu seneng. Wis ngene wae kabeh omongo dhewe tensiku munggah. Ya ora sampeyan sebagai sesepuhe ya kudu iso nuntun lho. Lah ki dagelan goblok kaya kiye dicak omongan rasane. Ora mudeng ora nyambung-nyambung. Aku pancen gedang kok. Apa kuwi? Gablok. Wanyane gara-gara Mbak Puri. Mbak Puri dalme. Langsung disuguhi warna-warna. Kon madang wis diancengi nang areng pawon. Diancengi. Madang kok diancengi lho. Diancengi dicepak-cepak nak. Dicadong. Oh, dicadong. Siangke kok diancengi. Pancene Kebumen iki diancengi, Lik. Apa ya ana rekomendan tentara? Ayo tentara, diancengi. Wae lucu, siapa diancengi. Lah wis diomongne mah bahasane dewek-dewek kok. Protes. Wah aku wis masuk dhewe gelem karo aku wegah wis. Ya gini aja, lebih baiknya pakai bahasa Indonesia, bahasa nasional. Bahasa nasional. Jadi biar sama-sama tahu. Apa dia dong? Oh, saya bisa dong pakai bahasa Indonesia. Kamu menyepel kelekan saya. Apa? Kamu menyepel kelekan saya. Saya juga warga negara Indonesia. Keleke sapa? Menyepel kelekan. Sing bener apa sih, Lek? Apa tuh mas? Nyepelek ini bahasa Indonesia ini apa? Iya. Kowe sing mantan lurah lho, ayo. Nyepelek kan. Rang. Lah mula ya ora dadi meneh. Aku ya bingung lho golek basa nyepelek. Menyepel kelekan. Apa Ken? Menyepel kelekan. Oh bener lah menyepel kelekan. Menyepel kelekan. Arep ganggu kelek karmu, ora ganggu karmu. Wih pokoknya nganu, mengecilkan seseorang. Melecehkan, nah. Kuwi yen ketatap ae sikile leceh. Leceh. Kuwi melecet, Lek, melecet. Ngene weh, wis omong sing apik, sing wong dunia mudeng gitu. Oke, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia kan dari Kebumen tahu, dari Blora tahu. Karena itu bahasa persatuan. Bahasa persatuan. Bahasa persatuan, ya. Oke, ya. Tadi saya agak bingung di pertigaan itu, di pertigaan itu, di enggo-enggoan itu. Orang-orang bahasa Indonesia kok pertigaan enggo-enggoan. Lah, sing bener? Pertelon. Tikungan. Ya pokoknya dibelokan menuju ke sini. Iya, tikungan. Nah, belokan. Iya, itu ternyata jalannya luas beda dengan jalan rumah saya. Apa? Jalan rumah saya itu udah jalannya itu sempit. Kanan kirinya itu banyak suketnya jembrung sekali. Saya tuh tak cukure nih. Suket yang rumah kita. Nah, suket gona aku, dalam gona aku lo cio. Oh my. Loh, jadi kan jarang perso dalam ini. Dalane pancen ciwut akeh sukete. Ning daleme iki asli
Ombo. Ombo. Oh, mlebune ciut tekan jero ombo. Ombo. Engko nek ning kebumen iki biasane khas iki tempe mendoan. Ah, oh, anger nyicipi tempeku. Gurih. Ayo. Enak. Utar jembir. Lah iki lho aku gelem sampean disiap opo piye? Jenengan ki nek ngrasakne oh ketagihan mesti marani nggen kula melih. Panganan kabeh aku wegah sisane si Yuyu kangkang wegah. Kok sisa lho didom bareng ngono lho maksudnya. Dom bareng memangnya kenduren wong. Iki memang ini harus dilestarikan bahasa dia Kebumen karena ini kasanah budaya, kasanah bahasa yang wajib dilestarikan. Iki ora mung gawe-gawe mergo memang asline Kebumen, tidak hanya bahasa termasuk nembang joget dia ciri khas Banyumasan. Nah, sisan ke? Apa? Banyumasan. Weh. Lek Banyumasan apa jeng? Ya. Eling-eling. Eling-eling. Okay. Ya. Anu bawa. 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 Tris, Tris. Dideng Tris. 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 Intro. Gue lo segedar gue lo. Lah intro. Tris, Tris. Dideng Tris. Sutres Widro. Menurut cendalu Pak Bupati, nderek Tepang Pak. Niki teng mriki nderek Pados Sandang Badhok Pak. Ampun kan awak kepanane kaya kiye Pak. Benten kalih piyayi mblorak. Mriki alus-alus nggih Pak bahasane. Nek nggone nyong mletek dewek. Lek Semarangane bahasane piye to Mas? Apa? Ndak enek sing basa ngoten. Ono ning kene aku golek orang kira sandang badok, aku sandang untal. Bawa rumang saku sing kasar ini Jawa Timuran loh. Kene kok badok karo untal loh. Justru kewalik-walik. Malah Jawa Timuran ya jeglak kok ya. Utawa gak gelak. Iya. Raden Arya Werkodara. Werkodara. Dadi Werkodara. Masa Werkodara karo nduding. Werkodara ki iki embane kuku. Kukune ki sing jempol ora kok drijine. Ya ana iki nduk, iki ya iki. Ah iki. Dene bujel, Werkodara kukune kok bujel. Wis tenone ana ne iki kok. Iki wae iki kok agar badiku ngirit. Diunak-unak kecah iki lho. Nyata lamun satria lagi Pak Dalang, alam ini luar biasa sekali. Yang nonton itu full tepuk tangan untuk Blora semuanya. Hebat. Wah, jan. Hebat luar biasa budaya semua. Pokoknya kesetrum le. Sikilo biayaan kan sikil digantung ndak ngembang ora tinggal ngoceh. Iki aku kagum dengan para penonton iki lho ngitung iki aku kagum yen sikile wis dilinggihke. Sikil sing gantung kok. Ayo Werkodara. Nyata lamun satria kurang ambak iki kurang ambak sidik meneh. Nah, sidik meneh. Wis apa kowe wis apa? Ora dadi Werkodara ora paten. Kok nesu lho gampangan. Mas Ro, nesu lo, jauh gampang nesu, dagelan nesu biasanya mulai stroke. Nyata lamut. Rasdo. Satrian Jodi Pati. Ini jempolmu kok kayak jahe sih, Lek? Aja kejaran. Oh, jempol kayak jahe, mau gancet. Gancet. Iki yang apa gilu-gilu? Iki Werkodara kukune golek sinyal iki niki. Sinyal ki umume ning dhuwur. Enggak, sing tajem ngisor kok. Oh, mek ora sambawar karo kancane ngegron kok. Iki lagi pujen. Kukumu lo mencelat.
Karjane kok cepet banget kok ndak erohi piye to pisan? Oh, biyen werku dora ngesti pendowo iki ngono ku, Mas. Biasane nek ditaleni karet. Digo capengan lali karete ucul, kukune mlayu adoh. Ana kok werku dora golek kuku ya kuwi. Duh. Godek tok. Godek wok. Kok gudek tok. Lho kuwi nek sing dadi werku dara iki dalange ra gedhe dhuwur ganteng putih. Lah kowe iki anane ya gur gudek tok lho. Heh, lengen iki lho. Lho. Iki tato ra dadi. Wong tato ki umume kala jengking po naga, mosok tato gendul kecap. Aku biyen tukang ngene kok, Dek. Gudek wak simbar dada. Bagaimana luwe mawangan gereng pindah guntur arep adus kok ucul-ucul arep adus ora ucul-ucul iki lho ganti sampur ini aku nggo nyeblak ngono iki lho ora ana hukum kok pateni dasar satria prawira rama nyuwun tolong eling-eling nggih Bu eling kula-kula eling gunungane senapati Jawa Tengah, Jawa Timur. Budayane mubal kabeh. Nggih. Metu iki jenenge tari lengger. Apa sebabe kok dijenengke lengger? Napa, Mas? Dikira leng jebule jengger. Oh. Yen penarine raca-raca, banci utawa wong lanang. Oh. Mula diarani lengger. Ketoke leng kok jebule ana jengger. Lah kumbah. Kok iki tenan kok. Jarot larang. Terima kasih matur sembah nuwun. Nggih. Matur nuwun, Dok. Jeneng Eka. Ya saiki anak wadon nggih, Mas. Nggih, niki sing dinteni niki. Nah, nggih. Pelok ya nggih, pelok. Nek kan lara sapi. Ya. Wadine mau ngopo wadine metu bosok kuku. Oe etobel wong legan golek momongan. Iki blandang napa mbak coba pindahan. Sugeng Dalu Cahayu. Selamat malam Sugeng Dalu Bapak. Aduh Jan, makin cantik tren Mas Gareng. Terima kasih. Anggil. Wah Jan. Aku arep ngelem. Ngopo? Jarake kadoan. Ya tidak apa-apa. Ngopo? Jenengan itu sebagai mbah itu sama putunya itu harus yang sayang gitu mbok. Dilem, yuk cantiknya putuku apa piye, bener. Sangu apa piye ngono no malah. Bener. Mbah. Ya udah buyut. Bu. Saya tuwe. Om. Wow. Om.
Om. Om randhe opo-opo, Om. Loh, kok ya wis kudu disuguh. Ya iya. Oh, Om pipah kae. Oh, senengane. Yo wis kene sak lumrahe wae sing kulino wong ngundang aku. Pakde. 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 Ya sehat, Dok. Alhamdulillah pangestune, Pakde. Iya. Bocah iki umuran sakmene iki penampilane selalu kempling. Sik toh, kan enak tembang Pakde. Aku putune sapa? Ngono kae piye kan? Genduk, kowe takono RT. Kok iso yo? Lha kok putune sapa iki? Eh ben ditembang to coba. Oh ana tutuke to. Enten no. Kuwi engko to, Pakdene digawe tembang versi gamelan, terus sing terakhir engko versi jaranan sampean dadi celeng. Neng gone Jawa Timur ki enek jenenge barongan. Iya. Celengan ya. Kepang, ganongan. Lah kok sampe dadi celenge? Soale lek celeng niku, Pak, biasane niku wong aja nggih ngeten iki enten putih-putihe ngoten. Apa dadi ketean? Aku bendahara. Ndak ada bendahara, jane ana bendahara. Seniman ki ora ana bendaharane kacau, carane bayari piye? Ya tapi kan kita jadi pemainnya. Aku gelem dadi celeng sing numpaki kowe ya. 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 Sampean lumang kok tak tumpaki ngono ya. Popole sing mbok arah mesti cangkemku mesti. Ya, ya, sak mapan ya. Pakde, ayo Pakde. Pak, Pak. Pak. Oh, sik, Joni sik mapan. Iya. Pakde. Pakde aku tantun-tuntun gak delang. Kene anten ah. Ya. Kena. Piye mas rasane? Ada. Kena Pakde. Aku ora ro Pakde saestu lho tak kira kuwi mau nek weteng opo piye ngono. Opo neng? Kok sing bangga? Aku pomo sing nyampluk ora wong ayu lho. Tak ciyak. Ora kene. Sampe aja nek sebelah kene. Ngapura. Ini sebelah mik, lek sebelah mik gak mungkin nyamplok. Mungkin nek sini sebelah kene mesti nyamplok. Kena mikmu nyonyor tenan iki. Ki atonan gitu loh. Nemplek kulo. Cangkemku nemplek tangane. Aja dibusak lho. Pokoke sesasi kudu ngene terus. Iki tandha tresnaku nyang kowe lho. Lah mbok dicium kene. Hah? Mbok dicium kene. Eh, mbok demu nonton iki di streaming lho. Ya ora apa-apa to, koyo ngono. Nang iso dhewe cipika-cipiki biasa kok. Ya cipika-cipiki iki ora masalah, ini yang ditonton kene normanya tidak boleh. Ayo nembang kok. Ya. Wah. Niki mau sih lagu pambuka loh Mas Gareng. Ya, kasih pemanasan deh Pak. Oh, urung umop iki. Urung umop. Urung peringetan kok ya aku ya Pak. Urung anger kok anger niken iki cincin gundung. Oh ndak enak cincin-cincinan iki. Ora maksudnya iki cincin iki lho lenganmu iki dicincin. Iya. Wong sapa-sapa cincin iki jari tok. Apa yang berbeda dariku hari ini? Apakah itu? Mungkin dari bajumu baru ya? Iya, terus apa lagi? Jarikmu, oh lawas, ini jarik lawas. Anyar ya, ini gena sampean yang numbas nih. Orang mungkin sesuatu yang baru tidak bisa dilihat oleh manusia. Isi hatimu baru. Aku malah wedi kan. Apa dapat? Yo, histeris ini orang ngono kuwi. Lah piye? Yo. Apakah yang baru tentang dirimu? Apa yang baru tentang aku? Enggak ada. Asine ndak enak. Oh, aku bedheki tok. Bedheki wong ora ono jabane kok bedheki. Iki dipersalin. Iki acarane apa? Bersih sedekah. Sedekah bumi. Sedekah bumi. Sapa wae istilahe ono. Semoga desane makin langgeng. Amin. Semoga rakyate makin ayem tentrem. Amin. Subur makmur. Amin. Amin. Terus tambah rejo desane, amin. Ditambah pas sedulurane, amin. Tambah rukun, amin. Ditambah rezekine, amin. Aku ki mengucapkan selamat datang sugeng dalu kagem Bapak Bupati, jee. Karena sampun hadir dan rawuh di malam hari ini dan bisa memeriahkan acara hari ini. Hebat banget. Beliau tuh setiap
rakyatnya punya hajat pasti rawuh. Ayo. Apapun itu hajatnya pasti rawuh. Berarti ketone wong iki nyemanak. Nyemanak uga beliau tahu persis bahwa beliau juga dipilih oleh masyarakat, maka akan kembali ke masyarakat lagi. Oh iya. Ini oh, Bu Jogopati iki yen wis nembang. Woo. Ya. Nggih ngoten lho Mas ya. Oh, panjenengane yen wis nembang. Woo. Hebat. Lho mboh. Lho. Lah ngene iki apa? Botekno dhewe. Oh iya. Oke. Okay. Lagu sing anu apa, Dik? Lagumu sing anyar apa, Ken? Ndak sing duet ka apa sing biasane duet ka? Napa, Lintang Asmara. Lintang Asmara. Heeh. Oh, Lintang Asmara iki kan hebat banget lho, Bang Lintang Asmara. Oh, ya. Oh ana meneh jane apa, Ken? Ngalamun. Eh, lamunan kok ngalamun. Lamunan. Lamunan nak ngalamun. Lestari. Lestari. Wah, wow, Lestari, terus Tuti, Wiwi. Lah bila sindene Pak Kangko. Lah kok nembang apa? Tek tak gandeng ning Lintang Asmara. Sapa? Oh, karo aku duwe jago kok. Oh, jenate Budi. Ayo. Aja ngono kuwi. Aku jago sakmono tak goleki sing lawas dhewe ya iki lho. Ayo ayo, ya cuma ngebut ya. Ki duwe kelebihan, Pak De. Oh, anu pancarobane eh apa kuwi? Pikirane to. Heeh. Wudu, kelebihane ning untu iki. Dah, saiki cepet kabeh. Saiki dicopot kabeh kok, Ken. Mosok. Mingkem wis sampe. Apa? Sasise kena dadi copot. Pak De. Apa? Enek sing nyawer. Cek, yen niken mriku mumpat apa? Mumpat-mumpat saru, Mas. Nggih. Saru. Mosok cah wedok kon mumpat-mumpati wong lanang, kowe gelem dilangkai. Oh, saru. Saru, heeh. Aku ora melu-melu tak tampani ra entuk kok. Amit ya, Pak De. Nrimo wae, Mas Gareng, nrimo wae. Itu bagiane kok. Amit ya, Mas. Nak kepidak kibotmu aja anu. Oh ya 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 ya. Mas Salime ngene ae, mbok abung enang. Kamu siapa? Wong anu yang ku ndak tahu ngambung tanganku, Mas. Apa aku duwe yang ora duwe? Mas, terima kasih ya, Mas ya. Oh iya. Tadi minta lagu Pindah ah ah. Ah, Pindah ah ah. Ah. Wong wis suwe lho, Pak. Budemu sik ngono. Halo Budi, masa ndak sampean condro Mas Gareng? Aku ora ndelok. Delok untune. Hi. Jangan protol malah kayak wong sumbing malah. Ada di Budi sumbing. Budi pekerti iki pancen. Ayo nyebut napa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Tak gandeng karo niken apa masamu bukan suatu anugerah buat dirimu. Anugerah. Iya. Musibah kan ngene. Kok enggak tahu macak to nek melopak iku. Apa? Kok enggak tahu macak? Lah aku macakku aku susah. Dadi le, mbok bringosmu dicukur mung rong iji tok kok di. Awit ana jare anu to Mas Gareng. Wong nek mrongos kudu ngingu brengos. Brengos iki gebere wong mrongos. Iya bener. Pinter-pinter alasanmu. Asmamu ki ya ngusur rasa sing ndak apik lho jasine. Gareng, gar ki garong, reng ki mentereng. Garong kamangka tukang rampok, reng ki mentereng. Mosok ndagel sewengi lho bayaran 20 juta nek padha karo rampok liwat soro te dimar to wis. 20 juta karo diculek matane. Oh, wis emosi ndak lho, Bud. Emosi. Heeh. Dene ndak iso bales awakmu, Bud. Lah yo ora iso bales. Aja lara ati, Pak De. Wis tuwa. Wis Tuwa tapi padahal jeneng-jeneng wong. Angger lara ati. Wis lara ati iki ndak pareng lek wis tuwa iki kudune menikmati masa-masa tuwa. Oke. Bagiane sampean apa ya kumpul ngene-ngene iki. Oke. Pemene kumpul aku lek ya seneng. Ah nyedake umur. Ayo, pengen ra kelakon kok. Ndak mila aku tinggal nek iki. Eh, Pak De. Niken ki ayu-ayu picek. Orang ngono. Lah ora ngono. Eh, lah timbangane karo sampean sampean ketuaan lah iki kan jek rada kaya ngene kok. Kaya ngene kok duleke bagus. Lah wis rek to. Karo patung prapatane apik patung prapatan. Lho tapi kan nom iki timbangane sampean. Kaceke lho ya kacek nom iki. Apa ya sing nom iki jaminan? Aku mah apa ngomong wong bagus. Amal sing tuwa lho metu kentose. Oh ya ngono ya. Lek wis tuwa ki garek ngenteni sertifikat tok asine. Hah?
sertifikat. Aku ora nganggo sertifikat, aku wis kontrak. Ayo diaturake. Ya, dados nggih. Yo. Ngapunten jenenge nggih. Apa iki sayang to Pak Budi? Terima kasih. Sayang ora dicium. Yang sayang karo Budi gampang. Yang awet di air keras. Mereka banyak netizen. Apa sih netizen? Netizen. Z, itu gali Zainal. Dapat dari dia. Dari adik kecil. Oke. Okay. Oh, oke. Okay. Maturun, maturun. Iya. Wah, enak. Iya, maturun, maturun. Wah, itu boneka panda. Enggak, itu cincin. Ini cincin. Dari siapa ini? Oh, dari Mbak Putri. Loh, untuk dari Mbak Putri untuk Mas Kakung. Mas, niki netizen ngersakin apa? Loh, tetap niken. Oh, tembange sing segane jendol dawet. Oh, nganu apa kan? Wow, Pak Lurah nyuwun pamundutan, Pak. Apa? Selendang biru. Wah. Ini kabeh kok awakmu selendang biru. Terus, apa yang mau jenenge? Oh, cendol dawet. Cendol dawet. Selendang biru kan? Kedep, terus mak. Aku nyawa selendang biru. Ini kita dagelan lawas sendiri lagi selendang biru. Senganya harus mati. Jahat kalau masaku. Jangan lupa semati aku, Jan. Ya, disini jangan lagi. Oke. Iya. Eh, iki ya nanti jaturi putane Pak Kades. Iya. Pak Kades sama sendal dawet. Iku sendal biru tapi mengke sendal dawet digadai sendal biru. Ya kutah. Sendal dawet ya. Sendal Cendol dawet ini pamer bojo. Sampean itu rapal, rasa darah. Ketolok leru, wey. Aku yang meneng, aku. Lah, sedang biru masa gak kedep tersemak, sedang biru sing ada nih, ada nih. Anu, no, seno. Ah, ini playernya cendol. Ah, seno. Kurang dur, no. Yen kowe njalo lebih. Yen kowe njalo. Selendang biru. Kurang dhuwur nek, kurang dhuwur nek. Selendang biru. Iki pemundutane Mbah Kades. Okay. Mas, selendang biru setelah itu beliaunya Ndoro Kanjeng Bupati diaturi. Diaturi minggah. Okay. Ya. Yeah. Pemundutane Pak Lurah. Sayang, boleh pinjam sebuah tanganmu enggak? Boleh. Ini mau aku potong. Lajar. Romano, Romano, potong tangan. Ya, ya, apa? Sayang. Yo ben, suwi yo ben, mandak gratis ya lo. Pakaian bengok rengkeh. Ya. Terima kasih, matur sembah nuwun Cahyu. Niken apik iki lumrah aku mung terkagum-kagum karo penipunge iki si Teguh. Wah, jan wis. Piye wae. Tek ketipungane Teguh hebat. Kowe nyapa kok kukur-kukur ngono? Gatel to, Pak. Bukan gatel ya ora dikukur to. Sampun nggih, Pak. Nggih, niki panjenengane Ndoro Kanjeng Bupati. Oh, ngaten. Aturan minggah panggung. Oh, ngaten. Niki kula lenggah napa? Lho, sampean nunggu di sini aja mbok menawa engko panjenengane ngersake. Oh, ngaten nggih, nggih, nggih. Nggih, Mas. Bapak, monggo, Pak. Monggo, Bapak Haji Arifin Rahman. Oke, Ler. Sampai di sini dulu ya perjumpaan kita. Jangan lupa dukung terus channel Bercanda Blog. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam.